Pamirsa Blora TV ingkang tansah pinanggih karaharyon ing sawijining desa isih kalebu tlatah Blora ana prastawa kang nggegirisi lan kena kanggo patulodo kita kabeh. Prastawa sing arep kababar iki mengko kena kanggo pangeling-eling. Aja mburu barang kang melelok. Barang apik banjur ngalalke cara apa wae. Umpamane nekat njaluk bebantune setan jim priprayangan supaya iso duwe bondo akeh tanpa kerja abot, iso cepet sugih ora kanthi rekoso. Kaya to pengen sugih terus nekat ngingu tuyul sing wekasane ngrekasakno uripe ing tembe bumi, malah nggondol nyawane dhewe. Pengen ngerti kedadiane, simak cerita jagating lelembut iki. Nyuwun sewu duka menawa ana panyebutan panggonan utawa jengen sing kebeneran padha ing carita iki. Pamirsa mangkene kedadian ing sawijining desa sing ora bisa tak sebutke ana saweneng keluarga, yaiku keluarga Santoso. Ing saben dinane dadi kembang lambe wong sadesa. Kabeh mau merga uripe kang sarwa kekurangan, sarwa kecingkrangan. Malah perkara mangan saben dina wae kudu adang-adang kawelasaning liyan. Merga rasa serik marang kahanan lan pepenginan sugih wis ora iso disemayani. Pengen duwe bondo akeh banjur uripe mewah. Ora dadi nyek-nyekane wong sadesa santesa kepencut laku klenik. Nekat ngingu tuyul minangka kanggo sarana pasugihan. Dheweke nekat sowan menyang dukun kondang ing sakjabane kutha. Pungkasane kanthi syarat lan sesaji sing abot, Santosa oleh izin ngingu anak asuh wujud tuyul. Syarat utamane saliyane nyediakake panggonan turu lan sapanunggalane, Santosa lan bojone yaiku Bukarsih kudu nindakake kewajiban sing abot lan ora lumrah. Kaya to tuyul kuwi kudu diopeni kaya anake dhewe. Lan saben dinane tuyul kuwi butuh susu saka bojone Santosa lan teh seger. Sing paling abot, saben titi wancine tuyul bakal njaluk tumbal nyawa saka wong liya, utawa yen ora kasil nyawa saka sanak dulure. Dene sing ora kasil nyawa Santosane dhewe kudu dilelakno. Ora let suwe Santosa pancen kelakon dadi wong sugih bandane mbrewu. Bangun omah gedhong magrong-magrong, mobile nek ora merek sing paling anyar ora kanggo. Kaya perjanjian sing wis digawe ing ngareping dukun, saben bengi Bukarsih garwane Santosa netepi wajib isoni tuyul ingon-ingonane lan syarat liya-liyane uga dijangkepi. Mong kaundhakane bondo Santosa jebul nukulke perkara sing angel, yaiku mau kanggo nyukupi kebutuhane ingon-ingon tuyul sing marai Santosa bingung. Jalaran getih seger mono ana watese.
Semono uga tumbal nyawa ya winates. Malah sing keri Santosa kepeksa ngorbanake anak lanang anak untang-anting. Kabeh wis kebacut keluargane Santosa sing sugih mbrewu omahe gedhong magrong-magrong ing tembe mburine kudu ngalami lelakon kang ngrangkes. Malah nyawane katut digondhol duyul ingon-ingonan. Iki kawitane lakone Santosa sing gawe girise wong sak desa. Sumbere perkara merga Santosa wis ora isa menehi panganan rupa getih segere menungsa. Bojone Bukarsih kelakon dadi randha lan uripe balik asal. Dadi wong kang kecingkrangan malah perkara mangan wae dina-dina njagakno sih kawelasane tangga-tangga. Wengi iku Jumat Kliwon udane rimis-rimis. Gawe hawane adem nyeketet. Wong sugih Santosa sing umur-umurane wis nyandhak udakara 50 taun lungguh celek-celek ning mbale omahe sing katon terek. Mbale ing omah gedhe model Jawa modern iku krasa anyep lan sepi nyenyet. Perabotan sarwa mewah nanging aurane wengi kuwi jan mencekam. Ning pojokan ana kotak kayu ukir-ukiran sing ditutupi kain werna ireng. Santosa ngono wis ora mairu perkara dadi rasan-rasane tangga merga sugih dadak. Nanging bengi iku sing dirasakno atine melang-melang setengah keweden merga wayahe menehi jatah pangan tuyul. Ingon-ingonane nanging durung duwe anggan. Dheweke bingung sapa sing arep didadekke korban pangane tuyul iku mau. Praupane katon sumelang lan pegang. Bukarsih bojone sing umur-umurane udakara 40 taun raine uga keton pucet. Sawangan mripat tansah kebak wedi. Pucet merga wis sauntara setahun nyusoni tuyul. Lampu lenga sing murupe samar-samar ing pojok ruangan ing iringane listrik utama kang sengaja dimatekno Santosa wirawiri. Pisan-pisan nglirik kotak ukir-ukiran sing sesuwene iki ngasilke dhuwit nganti dheweke sugih. Dene Bukarsih lungguh ing kursi. Tangane nyekel tasbih tuwa lan botol isi banyu uyah. Wis jam 10, Bu, apike kowe age-age turu ae. Wis tak siapno kamare. Aku sing bakal ngadepi lelakon bengi iki. Santosa perintah karo bojone. Suarane setengah gemreget krungu abot. Alon karo gemeter Bukarsih mangsuli. Aku ora iso, Pak. Rasane atiku ora kepenak. Saben malam Jumat Kliwon ngene iki awakku senajan sugih kaya ngene krasa ora ayem, krasa ana sing ngincer. Bondo akeh pancen nanging rumangsaku ana sing nguber-nguber. Halah, perasaanmu wae iku, Bu. Saiki awake dhewe wis sugih. Akeh wong sing ngiri, mangkane awakmu kudu kuat ngadepi lelakon iki. Sugih nanging ora tentrem. Kowe eling, Pak, anak lanangmu kae. Bukarsih meneng luwe terus netes. Cukup. Ora usah ngomong kuwi maneh. Kuwi wis dadi kersaning Gusti. Kersane Gusti piye genah wis dadi tumbale tuyul ingon-ingonane dhewe ngono kok, Pak. Cukup. Aja mbok baleni, Bu. Ora usah ngomong kuwi maneh. Sepisan maneh kuwi wis dadi kersaning Gusti. Nalika pasangan bebojoan iku drek bantah dumadakan saka arah pawon krungu swara
Kritik. Persis suarane duit kricik kang tiba lan glinding alon ning tekel omah. Bu Karsih langsung nyikep awake dhewe, mripate ngotot menyang arah pawon. Suara kuwi, Pak. Iku teka maneh, Pak. Mak. Santosa panik nanging njajal tenang. Paling suara tikus iku, Bu, rasa digatekke. Santosa banjur lumaku alon nuju pawon nggawa tongkat kayu. Dene Bu Karsih nutupi mripat. Cangkeme terus komat kamit maca donga nganggo basa Jawa. Sawise pira-pira wektu Pak Karya bali karo tangan kosong. Ora ana apa-apa, Bu, jendela buka. Angin paling dudu angin, Pak. Aku krungu cetha tenan ana wong cilik butak matane abang. Santosa noleh landhep Bu Karsih bali meneng ngetuni ucapane. Santosa banjur maju nyedhaki kothak ukir-ukiran sing ana pojokan ruang tamu, ngelus-ngelus kain ireng sing bungkus sak dhuwure. Wes lalekke, saiki kowe turu, Bu. Aku sing jaga. Nanging apa, Pak? Disawang polatane bojone karo pandengan kosong. Santosa dhewe sadar lan krasa banget karo janjine. Wayahe menehi tumbal tuyul wis kudu ditetepi. Kowe ngerti dhewe, Bu, si bocah cilik wis suwe ora entuk panganan kang cukup. Bu Karsih meneng tanpa swara. Eluwe banjir. Dheweke ngerti karo tembunge Santosa babakan tumbal sing kudu disediakake. Dheweke mikir perkara panganan getih menungsa iku mung ana loro pilihan. Dheweke apa Santosa bojone. Ing bali tengah wengi iku mung diterangi lampu lenga, lampu sentir. Santosa lungguh semende merem mripate. Tongkate diseleh ning ngiringane anggone lungguhan dumadakan. Kain ireng ing dhuwure kothak kayu ukir-ukiran sing aja ning ana pojokan ana obah-obah. Santosa langsung tangi mripate dilekake amba. Tongkat ning sebelahe langsung dicekel. Sapa iku? Metu kowe. Ora let suwe ing saweliking kothak ukir-ukiran sing ditutupi kain ireng muncul sosok bocah cilik gundul, pakulitane pucet rada ijo, mripate abang murup, mung nganggo popok rungset. Iku wujuding tuyul kang diingu Santosa. Karo swara nglengking kaya bocah cilik ngrengek-ngrengek kae. Ngre bapak, ngre, aku wis suwe ora mbok wenehi mangan. Karo rai wedi Santosa mundur. Sabar, mengko tetep tak wenehi mangan. Aku butuh wektu. Aku wis janji. Nanging dudu saiki. Tuyul guyu cekikian suarane gegirisi. Wektu. Aku matur nuwun Mbak Karsih bojomu wis nyusoni aku. Winganane anakmu ya mbok tumbalno kanggo aku, saiki giliran sapa maneh.
Kowe arep nganti kapan ndelikke wadah kita iku? Aku wis ngelih banget. Tuyul iku banjur nuting menyang arah Ibu Karsih kang kamare ketutup rapet. Santosa saknalika awake ngewel muter, dheweke ngerti menawa bojone Karsih arep dienggo tumbal sak banjure. Ora. Aku sing arep ngopeni kowe. Kowe aja ganggu bojoku. Kowe njaluk duit apa maneh bakal tak wenehi kabeh. Tuyul melompat menyang dhuwure kursi sangsaya cedhak karo Santosa. Duitmu kabeh hasilku aku sing golek. Saiki wektune aku nampa bayaran liyane, bayaran sing luwih aji. Ngucap ngono, Tuyul iku melompat menyang arahe Santosa. Santosa njerit sak banter-bantere. Ing wektu kang padha Bu Karsih kang krungu ceritane bojone buka lawang kamar, dheweke weruh bojone lagi gelut kruntelan karo wong sing ora katon. Ora let suwe krungu swara kaya jarit suwek. Wek. Bareng iku Santosa watuk kekel karo nyemburna getih seger saka lambene. Masya Allah, Pak. Bu Karsih njerit histeris, banjur mlayu menyang pojok ruangan njupuk toples siji banyu uyah kang gemlethak ing ngisoring meja lan disiramno ning arah kotak ukir-ukiran panggonan Tuyul karo bojone gelut uleng-ulengan. Saknalika krungu swara desisan nyaring kaya wesi panas disiram banyu, Tuyul iku njerit kelaran suarane sambat. Swara iku dadi jeritan kang banget gegirisi. Panas! Muni ngono mak plas sosok Tuyul iku ngilang mung nyisakno ambu, anyir lan sangit kaya bekas ana barang kang koboh. Bareng kuwi Bu Karsih nyedhaki bojone. Santosa sing ngletak lemes ing gulune ana bekas cokotan cilik kang jero. Katon getih terus mili. Santosa ngingeti Bu Karsih mripate kebak penyesalan. Keduwung setengah bisik-bisik suarane meh ilang. Aku nyuwun ngapura, Bu. Bar kuwi Santosa ngembusno napas sing pungkasan. Blas Santosa tinggal donya. Saknalika iku uga Bu Karsih nangis sinambi nyikep mayite bojone. Dheweke ngerti kasugihan kang diduweni kabeh saiki wis dijaluk bayarane lunas. Ing tangane tasbih tuwa iku ucul. Tiba ing ngiringane toples banyu uyah. Kuwi kabeh minangka simbol perlawanane sing pungkasan nalika arep didadekake tumbal Tuyul. Esuke wong-wong sak kampung kalebu Pak Ate Kirna lan pira-pira tanggane kumpul ning ngareping omahe Santosa kang wis dipasangi garis polisi. RT Kirna rembugan karo polisi sing teka ning omahe Santosa. Pak polisi, aku wis sering wanti-wanti karo wargaku. Aja mburu duit gedhe nanging ora gelem rekoso apa meneh kesel. Akibate yo ngene iki. Dilapuri kaya ngono polisi iku mau mung geleng-geleng. Mbok menawa ora ngerti karo sing dikarepake ceritane RT Kirna. Tangga-tanggane Santosa akeh sing bisik-bisik. Duit sing cepet entuk iku duit panas.
Saiki Santosa wis dadi tumbal, gilirane Mbok Karsih sing ngopeni lan bakal ngadepi urip ning donya dhewekan tanpa bojo, tanpa anak. Bu Karsih katon lungguh dhewekan ning emperan, mripate ndeleng landhep menyang arah kotak ukir-ukiran kang digawa lunga polisi sing arep didadekake barang bukti. Isih katon sajroning kotak iku banyuyah mili ketes-ketes. Hawane energi jahat krasa isih mubeng nunggu pengasuh anyare tuyul sing wis gondol nyawane Santosa. Swara tangisaning Bu Karsih lan swara klenting-klenting samar-samar krungu saka kadohan. Mbuh, sapa kang bakal ngingoli tuyul sing wis ndadekake Santosa dadi korban?